Astagfirullahaladzim. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lemon TV, anak kos anak rantau los. Nah, guys, kali ini ki arepe gawe sego goreng jagung, sego jagung goreng. Nah, sego jagung iki telung bungkus soalnya sing ndengi tuh sing turane. Ndengi nek iki total berapa ning? Wingi tuku limo, Lima. Dipangan loro, jek telu. Jek telu. Lah, iki sak meter, guys, ya. Lho, sak ini. Ku nek dikempiarno. Delok nih. Tenang. Jadi ini agak. Jadi ini agak bismillahirrahmanirrahim. Ini mau selesai, guys, tahun ini gini. Duh, duh, duh. Wah, kayak guys. Neng kamera tuh kelihatan banyak karena ini kan Banyak. tepung jagung. Soalnya ini jagung, tepung jagung ya. Nek jadi tepung kan, nek dikembangno jadi nyusut jadi cilik. Tapi nek dikembangno, nek diambiar nang ini, jadi akeh. Duh, iki sitok lho. Sitok. Ya, bungkus buka ini. Ini gawe resep Pak E. Jadi kan masak apa? Sego jagung. Nasi goreng jagung. Oke, sego. Ya aku kapan pertama kali bingung sego. Ya yang ini sego dadak sego goreng lho. Sego goreng kok sego jagung goreng. Tapi kadang-kadang sego goreng ya. Gung roh ya, Be ya. Sego roh. Sego roh. Soalnya ngono suwi-suwi oh sego jagung karo sego goreng ya padha cuma nek sego goreng. Digoreng. Digoreng. Sego goreng, goreng-goreng pokoknya ya. Oh iya, makasih banyak guys semua yang telah mendukung Kalimantan TV, yang support, terus yang anti skip, semuanya pokoknya panjenengan semuanya luar biasa dan alhamdulillah ADW selalu dikelilingi dengan orang-orang yang baik. Alhamdulillah. Itu ya termasuk rezeki yang luar biasa, guys. Ketika kita dikelilingi orang-orang yang baik, tulus ikhlas. Alhamdulillah. Itu bukan berarti rezeki itu harus uang, uang, uang dan uang. Bukan. Punya saudara, Punya yang, saudara baik, tulus ikhlas itu juga luar biasa. Luar biasa itu masuk rezeki yang luar biasa. Alhamdulillah. Masya Allah. Oke guys, iki lanjut ke ono bumbu-bumbu. Nah, brambangnya karo bawangnya diumbah emang lomboknya kan terus diumbah dhisik terus mari ngono ya iki diulek sik. Enak iki diulek bareng ngono ya. Iya, diulek bareng. Tak irisin aja ben rada mudah ben gampang. Ini julek mari guys. Terus sego goreng, mbok kenapa sego goreng karo sego goreng kan cuma ditambah bumbu tok ya. Heeh. Yang ngono kadang di omah suatu rumah nek nduk kesadade nek awake dhewe di omah terus ana barang ketika gawe sego goreng gawe lawe sego terus digoreng akeh sing madang ya. Heeh. Akeh sing seneng ya. Mbak guys. Iklan pikong ini masih miwi. Nah, Masih miwi tinggu tapi ya biasa. Nyucinya tuh harus perang dulu. Tapi ya, Ya kan aku ngomong sih. Aku lali. Oh lali. Piye lali? Piye? Cantik lali. Kowe piye nduk ndang balene? Lali. Gak, Wong kowe mang konjek terus. Lali sayang, mang lali. gak. Jangan bohong tuh cantik. Muah. Jember deh. Lanjut di hulek-hulek. Hulek guys. Duh. Emang wis dikai Royco, terus micin sithik, terus karo uyah grosok guys. Lho, uyahe menipis, engko tokone Mbak Pipin nah. Dan iki arep mari guys, cuma terus perlu bersabar karena ini iki perlu tenaga dan sangat apa? Perlu tenaga. Jadi nasi goreng ala semoke guys. Nasi goreng ala semoke, nasi goreng jagung. Mantap ini nasi goreng sangat pokoknya didol njobo bener apa ya guys tenang. Tenang. Yo gak jadi iki ngene iki mesti iki kudu bisa memasak. Harus bisa. Bumbone. Nah, iki apa jenenge, bumbune dikai bawang pre. Bawang pre, dan ini tadi udah masak tempe dan ini jenenge bakwan tempe. Nganu istoran tepungnya dikai tempe. Ini lanjut. Oke, dikorek sik, guys. Yo ngono, wong wedok iki adus, Yahmini lah ketok resik, glowing, ayu. Ya, aku gak tau adus. Ya wis lah, gak sida omong. Ya Allah, ya omong, Mas, omong nek, Mas. Gak sida. Omong. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, apa ya? Ya, Apa lu mau bercanda, Mas? Ya aku ngomong ikut bercanda. Masakan. Wes kalau set bumbu. Wis. Sabar, sabar. Sop grandong, Set amburadul. Sop grandong. Wis barbar barbar iki lho nganggo lap, Bos. Apa? Sampai baunya itu tercium sangat-sangat harum. Sampai matang sih, guys. Ini kayaknya enggak udah. Ngomong lagi, ya. Baunya itu wow, langsung campur gini. Bentuk dan matang sih, dengan gula. Ini sego jagung iki 3 bungkus, guys, sak mene. Kan mau di kempiarno dulu. Foto sik, foto sik. Nah, Wangi ya. Langsung campurkan. Ini malam-malam, guys, karo ini yang tercampur rata. Mana ini bumbunya? Ning isor rong gumpal dadi sitok. Oh, iya. Wah, pasti rasanya mantul. Enak kok, Bang. Jadi kayak terus. Wong di detail karo jago. Iya. Dikepiar-kepiarno. Nah, Nah. Ki bar diumbah, dikucek, disok kene. Soalnya embere sitok, guys, kene bar tak ngering nanggonanku. Terus ngering nanggon Ica. Terus wonge nek ngucek tak kon ngucek di tangan, guys, cuma nek ngeringne ning mesin. Ben duwe gawean dhek. Oke guys, iki lanjut, iki arep apa jenenge, madang ya. Duh, Iki lawe karo kerupuk rindu ki mengica wonge dijak mangan jarene moh sego Wis wareg. jagung. Ngomongnya wis wareg ya wis, akhirnya kita ngajak Ferdi. Agak seneng gre ya? Eh? Gre. Ki karo iwak asin, guys, ki karo pindang-pindang iwak asin. Jadi buat pemirsa online, coba yang suka nasi goreng jagung dicoba nasi goreng tok ya wis enak, tapi ki mang jajal karo Kayak pindang ya. Moh. Jajal karo apa kuwi jenenge iki si iwak asin ki ternyata lebih mandrol tuh. Gimana, gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Mandrol tuh. Yo. Eh, mandrol tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo family Kalimantan TV semuanya madang. Rasanya ya Allah, surga dunia. Masya Allah, jangan lupa bersyukur. Masya Allah. Surganya ya ini kenikmatan dalam gulu, menari-nari dalam gulu, mlebu usus tenggorokan nelek. Astagfirullah. Mas Ari nang mangan bareng kok. Lawuh karo kerupuk rindu. Ada yang pernah tahu? Ini kerupuk masa lalu. Ini jajanan SD. Kerupuk kijang. Kerupuk rindu. Rindu. Rindu, Kenapa? Rindu hatiku. Enggak rindu. Tiada bertahan. Kau tinggalkan aku seorang. Biar biar bang tiga jari. Kayak aku ndek sama lagu di sana. Ya cantik. Mantep, Pak. Pedes. Terus. Gak pedes sih, Bang. Kurang pedes ah. Itu sangat mantuliti sekali, pemirsa. Lipa lipa. Ini masakannya cemoke. Dipadu dengan tempe selimut. Selimut-selimut tetangga. Tempe dijaketi. Hidup banget. Apa? Itu. Mantap. Nasi goreng jagung. Kayak wis lali wong. Wajah iki. Terus lali wong. Ya Allah, enak banget. Wow. Rainbow Lah, ini gimana? Wah, nang kene no. Ajudane. Itu yang biasa kok rainbow-rainbow. Rainbow. Eh durung ngene lanang ditarung noki menang ndi? Astagfirullahaladzim. Wis apik iki melek iki kan. Nek pertama lihat sih, Masih jatuh cinta. Jaluk mangan, Mas. Monggo munggah langsung. Nah, Dan sidang. ya, cocok dulu. Dulu. Nek iki lah malah kalah karo petik cilik. Malah bapak name diecek. Itu diomprat. Amet. Amet. Kok nyedekin jengking ya diborak. Lho nek dicekel gelem. Belum tapi. Mbok cekel mbok dekemne dikawini gelem. Untung opi. Lah ganti dulu jago. Gak. Ayo sono Ben-ben jagone Bangkok. Ayo dicekel. Dicekel dikawinke. Gelem. Kondang iki wong. Pemaksaan. Noh. Kondang jan. Wong kuwi wis gelem kok. Dari aku Bangkok. Ya iki lho iki kungune Mbah Kliwon. Iki sing kuning ya. Pitik sing lah tuku ngene Mbah Mon kal, guys. Iya. Nah, Lah kun jupas pang 27 jaran bolak-balik ae. Masih empot. Saiki cek kono. Balik nah. Duh. Aku darting. Wis tak kurungi 7 tahun. Panggah dia balik, pemirsa. Serasa ingin ngokrok gitu deh. Dikokrok ae. Tapi Jangan itu tapi sampai ngono ya. kapanpun tetep tak ingu. Bingung sampai mati. Sak mati ini orang arah tak belah, orang arah tak dol, orang arah tak apa nih. Nah, Orang tak apa Tapi anak paling gede yo. Kenapa? Apa? Karena langka. Langkane nih. Lha tuku pitik babon sak anake wae. Langka. Lek wedhus kan biasa, sapi biasa. Nek sak pitik. Langka. Nah. Secara wong Kayak Jawa sak kalah. jemuti sak untalan lho, Mas. Ya, Lho lho melok goblok jengking pisan lho. Oh, cukup pisan lho. Keren jere. Ya Allah. Nikmatnya ini, Rek. Enak banget. Kayak gak berdi. Piye, Mas? Piye? Aku cicil. Enak banget. Mantap ya, kayak. Alhamdulillah. Bisa nanin. Oke ta. Bang. Nggak ngombe lagi. Tuh, aslinya terus iki nggonmu. Ngombe. Ketemu. Eh, ah. Ojo sik. Ngo. Ya Allah, iki piye to tek jadi karepmu kok sok. Jarut kokro. Kita Wisnu lho. Ndelok iki. Ide Wisnu sing lalu wis nganu wis. Kayak iso nyekel, ah? Pite Wisnu sing lawas di dalam perutnya Ferdi. Delok, guys. Kenapa enak sekali? Kenapa enak sekali? Sama-sama meninggal. Ngene. Serasa nikmat. Rasa enak banget. Rasanya mau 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 lagi, mau lagi, mau lagi. Wah. Jangan lupa Mari syukur. berdoa. Oh iya. Berdoa, iya. Berdoa setelah makan. Mas Pak iso nganu ngomong ke Upin Ipin, Mas Pak. Oke. Gitu. Dua sih. Macam mana tuh kulit mangka? Macam mana tuh kulit mangka? Intro. Macam mana tuh? Piye no? Tuh mandi mandi gosok gitu. Jangan-jangan cuma dikukur-kukur itu dikukur aja itu, maka kalau mandi itu kakinya digosok. Kita gosok i, Bos. Nah, Dan kok mak lho. Dua singgi, dua singgi, dua singgi. Astagfirullahaladzim, lah kowe sundel bolong, sundel bolong. Mas, dua singgi, dua singgi. Ada sama ada singgi, Dua singgi, dua singgi. Ngono sing aja. ada singgi, ada singgi. Macam pengen, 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 pengen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih banyak buat semuanya yang setia like, comment, subscribe, anti skip selalu. Terima kasih banyak buat Kalimantan TV. Koyo pitik. Ini ada intinya cuma hibur-hiburan. Mohon maaf kalau guyonannya ada yang menyinggung siapa-siapa, mohon maaf. Ini ada guyon madang, ramadang, muting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelali tutur tutur babang, tutur babang, tutur babang. Kalimantan TV anak los anak los. Assalamualaikum. Wabarakatuh.